sama kakak. Mana kakaknya? Oh kakaknya itu. Walah iya. Minta sawer ya, mau ndak? Mau, ya Allah. Gumes aku cah cilik ngene iki. Hadepe Mas manten, Mbak manten. Bapak ibune sebelah situ ya, diingeti. Diterok nih tante. Bapak, ibu. Bapak, ibu. Kula joget napa mboten? Kula joget apa napa mboten? Joget mboten, Bu? Joget. Bu, Bu, menawi joget. nawin joget. Biasanya saya ketemu. Biasanya saya ketahu. Salim sayang. Salim ayo tak terne. Salim sini. Salim. Salim neng bapak ibu kono. Nah, ya Allah. Sapa ngerti lah dirogohne ya toh? Ndi? Sing gawa ndi? Oh